sing jeneng Islam niku ingkang nomor setunggal napa? Al-inqiyadu, manut tunduk dhateng ngersanipun Allah. Nomor kalih wa tarkul munaza'ah lillah fi awsafih wa ma yastahiqu. Ojo sampai nantang, ojo sampai nglawan. Nglawan nopo? Niru-niru karo sifate Gusti Allah. Kita lajeng ingkang nomor 3 nopo? Wa mulazamatul a'malis sholihah, netepi amal sing lajeng ingkang nomor 5 wa ru'yatu nafsi annahu ahqaru khalqillahi ta'ala al-mu'minin. Awake ngrasa napa? Ngrasa awake paling ina sak ndonya karo wong sepadane wong mukmin. Lho niku tandane wong napa? Wis sampurna islame ing dalem batine. Mek diangen-angen sampan kali kula niku pinter pundi kali iblis. Nen kira-kira iblis niku alim napa mboten? Nen alim. Alim iblis niku menungso niku lho. Nggih, sakliyane panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, panjenenganipun Nabiullah Musa, para nabi, nggih ta. Sak wali-wali niku napa saged langsung dedawuhan kelayan Gusti Allah? Saged napa mboten? Nen? Lho iblis niku saged, iblis niku fa'anzirni ya Allah innaka minal mundzirin. Sak nakal-nakale iblis nggih ta, sak duraka-durakane iblis niku matur teng Gusti Allah. Matur napa? Inni akhafu rabbal alamin. Aku wedi karo Gusti Allah. Wedine iblis karo Gusti Allah niku napa? Iblis mboten nate piyambakipun niku ngaku-ngaku duwe sifat kaya sifate Gusti Allah, mboten. Durakane iblis niku merga mboten tunduk perintahipun Gusti Allah. Merga piyambakipun remen ngajak tiang-tiang niku duraka dhateng Gusti Allah. Dhateng masalah hakipun Gusti Allah, kemuliaanipun, kaagungipun Gusti Allah, iblis niku mboten kersa. Siji mek menungso niku nggih sik begedut. Pun nggih, menawi sampun mekaten napa monggo kula kalih panjenengan niku napa diwalak-walik ya napa kemawon, ya napa ibadah zikir kula lan panjenengan ketrima dening Gusti Allah. Lho, carane napa? Carane matur supados ketrima dhateng Gusti Allah sak bakdanipun ibadah, sak bakdanipun zikir. Ayo sing temen oleh nyuwun dhateng Gusti Allah. Merga gawane menungso niku napa? Kadang-kadang dibuka ilmune dening Gusti Allah tapi ketutupan lelakone. Nggih napa mboten? Kadang-kadang wis dibuka ilmune, pinter, wis akeh ibadahe nyang Gusti Allah tapi ditutupi karo Gusti Allah, mboten saged ikhlas. Nggih napa mboten? Ilmune wis, ibadahe wis, ketrimoe ketutup. Kita sampean milih pundi sakniki? Akeh gak ketrima, titik ketrima. Milih titik
Lho tandane wong niku keterima niku luwih temen oleh ndonga sak badane sembayang ibadah tinimbang sak durunge. Lah kula kalih sampean kira-kira slamine niki dos pundi? Nemen pundi, giat pundi ing dalem ajenge ibadah karo waktu ndongane. Waktu sampean wiritan niku lho timbang sampean waktu pertama usolli fardhu zuhri alhamdulillahi rabbil alamin gitu. Tinimbang sampean waktu assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, terus wiritan astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Kira-kira nemen pundi? Mustine sing luwih temen niku waktu wiritan sampean mboten kali kula sing kathah niku. Mek pun assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Padahal wong teko pelayan adon ambekan, tole lega. Modele niku teko wis bebas saka belenggu. Ayo nggih napa mboten? Modele dienak-enakno wiritan niku astagfirullahalazim senggol-senggolan astagfirullahalazim. Nggih napa mboten? La ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku ronoan po ronoan. Nggih ta? Modele niku napa? Wujude waktu sembayang niku seakan-akan napa niku ngadepi ketersiksaan. Ayo nggih napa mboten? Lho niku mangkane panjenenganipun Sayyidunal Imam Ali radhiyallahu an wa karramallahu wajhah ndawi napa ndawuhi kunu liqabulil amal ashadda minkum ihtimaman lil amal fa innahu lam yakilla amalun ma'at taqwa wa kaifa yakilla amalun yutaqabbal. Dawe napa dawe mangkane kon kabeh iku ing dalem supaya keterima ibadah zikirmu ayo luweh temen. Mergo wujude keterima ndadekno takwa menyang Gusti Allah niku napa gak ana ukuran titik akeh. Nggih napa mboten? Sing diperlokno niku napa temene. Bon. Kula tak takon. Sampeyan niku kali kula niku nggih. Kira-kira waktu nangisi dosane karo nangisi ibadahe niku kira-kira temen pundi? Nek sampeyan nglakoni dosa, kira-kira kali sampeyan niku nangisi ibadah sampeyan niku kira-kira luwih kathah pundi tangise niku? Lah niki lah. Mesti sing akeh niku nangisi dosa. Niku mek cara wong tarekat niku kualik. Kita mestine sing ditangisi niku sing luwe temen, sing luwe akeh niku waktu ibadah. Contone mek kula kalih sampean niku nggadah dosa mergo nyolong. Sing ditangisi itu Pak siji tok. Dosane nyolong. Tapi nek sampean kula kali sampean niku nangisi ibadahe. Coba pirang kesalahan. Siji mungkin waktu nadeke gak tepak. Nekeki tangan gak tepak. Waktu rukuk gak tepak. Waktu sujud gak tepak. Nggih napa mboten? Nomor loro sing diwaca gak mapan, gak bener. Nggih ta? Wis nomor 3 sik durung atine menggok teng pirang-pirang macem. Luwih tambah akeh napa mboten? Sik akehan ibadah sing disuwun ngepura menyang Gusti Allah tinimbang dosane. Nen? Kangelan napa mboten niki? Nen, mek sampean kali kula ngeten niku pun ngrasa angel tapi ojo cilik di kula kali sampean niku ibarat niku padha kali manuk.
manuk niku napa enten critane manuk niku saged miber nganggo suwiwi siji? Enten. Mboten enten, mesti nganggo suwiwi loro. Kula kalih sampean enggak ada suwiwi loro. Sing siji suwiwi ngrasa wedi, sing siji suwiwi arep-arep karo rahmate Gusti Allah. Mangkane para ulama thariqat niku pun ijma, pun mufaqat. Mek wong iku duwe rasa wedi menyang Gusti Allah, wajib waktu duwe rasa wedi mau enggal-enggal lang dilakoni duwe ati arep-arep karo rahmate Gusti Allah kudu. Merga napa? Wedi niku ndadekno akibat putus asa. Terlalu arep-arep dhateng rahmate Allah niku mbarakno kedawan-kedawan gak lang enggal-enggal nglakoni ngentengno. Nggih napa mboten? Dadi kula kalih sampean niku monggo. Nggih ta? Nek wis duwe ati rasa wedi cepet nyuwun rahmat dhateng Gusti Allah. Napa malih mek wedi kula kalih sampean niku dibuktekno rupa ibadah, dibuktekno rupa napa? Rupa madhep teng Gusti Allah sing sembayang. Ayo tambah ditemeni oleh arep-arep rahmate Gusti Allah. Ayo aja eling dosane. Sing dieling niku rahmate Gusti Allah. Nggih ta? Sak badane nggadah sifat wedi. Mek sampean eling teng mburi mawon, sing diilingi dudu sotok mawon. Kulino nggih sampean kali kula niku kulino napa? Sabet nyebut kalimahe Allah, asmanipun Allah. Nggih ta? Saben wiritan, saben zikir nggawa kotoran, nggawa napa? Nggawa aja. Nggih digedhekno. Nggih ya Allah. Panjang kula niku kathah dosa kula ya Allah, kathah lepat kula ya Allah. Kranten menika ya Allah, kula langkung ngakeni dhateng agungipun rahmat panjenengan ya Allah. Sampeyan buak eling dosa niku. Mek sampeyan nyeling dosa tok, Allah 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 la ilaha illallah, Allahumma ya Allah ighfirli ya Allah, ighfirli ya Allah. Tapi sing sampeyan dilok niku mboten nur rahmat sangka Gusti Allah. Sing sampean dilok niku cuma eling dosa tok. Lho niku mbarakno nyrimpeti niki niku. Nggih, pun paham nggih? Jadi napa? Ayo sing gedhe ati napa? Angsalipun percaya dhateng rahmatipun Gusti Allah dikumbah. Saman kepingin mandi napa mboten zikire? Dan kepingin. Lah niki mulai wingi wau dalu wau isu pun zikir napa dereng? Sampun. Mek pun kula kalih sampean pun zikir, pun ibadah, pun ngrasa mandi napa mboten? Mandi napa kemanden? Napa sampean niku kok mboten mandi? Kok mboten saged nolak setan? Kok mboten saged nolak hawa nafsu? Mergo sing kathah niku napa mboten pas. Mboten pas, mboten ditata dhisik atine niku ing dalem waktu zikir teng Gusti Allah. Nggih napa mboten? Pokoke pokok la ilaha illallah Allah Allah. Ing mongko teng Al-Qur'anul Karim niku sampun dipun dawuhaken napa dawuhipun innallazina taqaw. Mek wong iku wis takwallah. Takwallah niku pun diarteni dawa-dawa. Dilok perlune dhisik. Nggih tak niate sing apik, atine ditata, mek pun ditata genah. Nggih ta? Idza massahum ta'ifun minasyaitani, diganggu setan, tazakkaru. Dikire niku langsung iso dirasakno, mboten kok dikire diwaca, mboten tazakkaru. Nggih ta? Langsung dibuka atine dening Gusti Allah, fa idzahum mubsirun. Bakal padang atine. Tapi niate husnun niyah niku dhisik. Cobi kula tak takon. Sampeyan wau mriki niku niat napa? Derek ngaos,
Nderek ngaos niku napa sih nderek ngaos niku? Telek ilmu. Ngeten ta? Padane telek utis mawon. Telek ilmu mari ngeten ta. Ing mongko dawuhipun Gusti Allah niku teng Al-Qur'anul Karim babakan ilmu niku pun jelas. Mek zikir kala wau sampun dipuaken ya ayyuhalladzina taqaw. Ilmu nggih ngeten napa wattaqullah wasma'u. Takwa menyang Gusti Allah, mek kon wis takwa wasma'u rungokno ilmu iku. Lah kula sakniki kepingin takon teng panjenengan, wattaqullah niku kula pingin takon. Sampan ittaqullah mriki wau napa coba kula pingin takon. Apa? Nyuwun ridhonipun, ridhoi Allah niku teng Gusti Allah. Sing kula takokno niku awak sampean kali kula. Piye to? Dan kita kok modele pokok ridhoi Allah. Ridho Allah sing kaya apa? Nggih sing enak-enak, sing mboten enak nggih mboten. Akeh tunggale Wak Gus. Nggih ridhoi Allah tapi sing cocok. Nggih mboten ridhoi Allah, nggih cocoke dhewek. Kita ridho Allah niku teng mriko. Mriki lho. Kita mergo kata-kata ridho niku nggih menyangkut dhateng sedayanipun, cara zahir cocok karo syariat, cara sampurna cocok karo akhlak, cara batin kudu sesuai karo kersanipun Allah. Ing dalem ngukur sesuai karo kersaning Allah, sak pira ukurane oleh awakmu, ing dalem oleh njerokno mangawulamu menyang Gusti Allah. Angel ridho niku, Cok. Ojo digawe omong-omongan tok.